Wah, luar biasa ya Mas Mandel ya. Luar biasa. Ditayuke, dijogeti ya kepenak. Lu wis irama rangkepe digarap cara tulungagung. Wah. Kanggo joget kok ya kepenak dasare tembange ya kopi jahe. Weh. Cacak. Hah, kimeng Mbak Sulit wis diaturke. Ya. Sakmenika giliranipun sinten bucange monggo. Monggo jenengan piji menika. Purba Sasongko kula aturaken dhumateng panjenengan. Purba Wasesa. Lah ya mesti Pak Dalang Purba Sasongko, Purba Wasesa sinten? Ya iki bacute. Nggih. Urut Ana Mbak Rani. Ada Mbak Rani Puri Rayu. Mbak Rani Puri Rayu diaturi jumeneng monggo dipun sebati para kanca. Iya Mas. Nggih. Duruk. Alhamdulillah kon suwe ora jamu pisan rasane legi suwe ora ketemu pisan karo Mbak Rani. Walah kok saya ayu saya cantik dasare sak menika ya wis ngasta ana ing Kabupaten Magetan lho. Dadi jadwale iki wis ra kena dipiyak pokoke. Oke, Mas Miki pun apa dereng kok sampean arep mbok pek. Wong kok iso. Dibenake Mas, nggih. Lah niku sitoke? Oh. Oke, Mbak Rani lagi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Yudo sehat. Panjenengan nggih sehat. Pangestunipun kula nggih sehat walafiat mboten kekurangan setunggal punapa. Terus wonten Magetan nggih ngastanipun. Nggih. Panjenengan kemutan. Kemutan kula nek kalih panjenengan mriku ibaratipun wonten napa mriku kaitan batin ingkang mboten saged dipun pisahaken. Chemistry. Alah. Chemistry. Lah kowe lho nek iso omong-omongan ndang omong-omongan kono to blokok moncrot kuwi. Ya ora sampe moncrot to, Mas. Lah terus ya omong cemet ngono tok. Suaramu kok apik to, Ndel. Kene wae. Ya kaya ning jero guwa. Ya alon-alon wong sing sabar tekok sebagai wong Jawa. Asmane sinten? Iki asmane wis mari karek watuke iki lho 3 dina jek kumat ae iki. Asmane wis mari. Gak masuk angin barang to, Den. Nama lho. Oh, nama. Masa ora tepang karo Mbak Rani kok iso? Ya. Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi wis. Piye to? Kuwi wis ngene lho. Piye lek ditakoki lho? Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi mau. Ngene lho lek mutikoki lho kudune. Mbak Rani asmane niku sinten? Wis yo Rani kuwi. Yo Rani kuwi kok goblok Iya to Mas. Oh wetak kuwi kenalan iki. Ya kenalanmu Lah lho. ya, Mbak badhe tangkat asmane sampean sinten? Kula Rani Mas. Lah ya wis Rani ya wis. Iya to Ki. Lah wis kenal kok ngejak kenalan meneh ki lho. Lah ya wis kenal kok ngapa dadi Wong kok iya etoke. Mbak Rani iki sing asta ana ing Kabupaten Magetan. Dasare wonge ya ayu, lencir kuning, merak ati. Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok. Lencir kuning merak ati sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye Dal? Tak Cipok muni. Munine piye? Makpuk. Kok iso makpuk ki lho kena apane? Ya kena lambene kono iso makpuk. Nek Mbak apa ki jenenge Mbak Rani ki beda karo Mbak Sulis. Nek Mbak Sulis kae piyayine anggun tur meraati, nek Mbak Rani ki rada cantas sithik. Dadi nek cara ngrayu beda karo Mbak Sulis. Mbok menawa cara musik, lho mumpung disiapi ana campur-sari. Nah, isa ta kowe mestine. Apa iso Mas? Lho, iki multi telenan. Bocah sitok iki multi telenan. Multi talent. Telenan, multi talenta kok. Ya ngerajang apa? Nyuwun nadare G, Mas. Lho njaluk nada. Njaluk nada bareng. Lah arep tuku yo ora duwe kok njaluk ae. Kulino njaluk nada. Wingi nene ki njaluk sego, njaluk teh. Iki lagi iki njaluk nada. G coba. G.
Nganggo miku ki lho ben gak bandil. Cek. Lah, iki lho benmu bandil. Hari ini. Lagi bote kok gak muni ta? Atake didol. Kene wis ora kibot, Mas. Cek. Ini yo apa? Suarane apik lho, lambene iki lho. Nak pesen endi ya kok apike kaya ngene. Iya, Mbak, sampean anu, Mbak. Apik. Ya Allah. Iya Allah. Kok nesu iki Gemes mau lho, Mas. gemes Mbak Rani iki suwe ora ketemu karo kowe. Alah. Iya. Alah. Lho malah kene lak bales. Lah kok sampean wani bales? Nek kene karo ora wong masalah. wedok? Kene ora masalah, nek kene yo tak bales. Oh sampean wani bales karo wong Lah wedok. nyapa? Ngono kuwi sampean. Larang brambang timbangane lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh. Alah. Sepet-sepet sawune entah. Dimpet-pet sesuai ra betah. Lah, modele kok Kok kurang ajar sampean. Wani karo wong wedok. Nyapa ora wani? Nah, Kene. Tak bales lho. Ndang. Bales tenan piye? Ndang. Dipirsani wong akeh ra isin kowe. Ora wedi. Tak bales. Balesan. Ya titen ono. Kapok mu kapan? Kapok mu kapan? Ngene kae lho matane ngene kae lho kok iso nggonku mbok ngenekne lho. Kae ora wani. Lah nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Awakmu mau kan wis apa tegese wis nembang kanggo Mbak Rani. Ya. Nek wis tembange cara kae, umpama awakmu duet wong loro karo Mbak Rani, lagu kesukaanmu, kecintaanmu apa? Oke, tetep pelok barang. Weh, pelok barang apa lho lagune? Lho. Sesuai dengan Mbak Rani sing Sing wonge wajah iki ketok manis. berarti kowe nembang Manis. pelok barang. Pelok barang. Sing endi lagune? Manis dek, kowe kencing manis. Alah. Alah. Pancen manis. Terus yo kencing manis kok. Oh, kowe kuwi lagune. Ya. Kowe sing musik ben adik-adik. Oke. Iya. Ya. Ayo ngomong karo kanca-kanca kok Kanca-kanca, monggo dipun iringi geningipun manis nggih. Share. Terima kasih matur nuwun. Siap thank you sukron suwondo ya. Sukron kasiron. Sukron kasiran. Hebat kanca-kanca. Wah. Tembangan ki meng lagune apa Mas Mondel? Manis. Larase Pelok barang. Wah, edan. Wah. Saya lega, saya seneng jroning atimu awakmu wis nembang sakloron karo panjenengane Mbak Rani Sulistya Budi Iramawati. Weh. Rani Puri Rahayu. Wes. Saiki genti salajengipun nggih Mas nggih. Nggih. Wonten Mbak sinten panjenengan? Mbak Marfuah. Jengkaripun Mbak Marfuah kalian Mas Mondel yen Cinandra Panyayah Cantoko ingkang munya jroning Balumbang Kodhok ngorek. Tak temokne kaya mantene iki lho kan ya mantene. Kan cita-citamu pengen nikah karo Mbak Marfuah. Iki aku nang endi, Mas? Sampeyan saking mriko, Mas Mondel saking mriko perapatan mriko. Aduh, men. Mriki mawon. Wah, iya mung Sokala dumawahing kodrat piye wis kaya dalange para swara. Iya. Kaya dalange karo marai para siswa. Ngerusak pasaranku gitu. Nalika semono sifat jalutan api wanita ingkang gebdur alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ila ujaring para kina ingkang sinandhe ngawiyap jinempana ing maruta. Mantene maju. Ya mantene kok iso malah lolak. Nalika semono tumuli lumaksana lon-lonan temanten sarimbek netepi tata upacara wadat widi temanten kekalih sami-sami mekselinipun. Malah simpangan ki lho lha piye? Yo manten sak ngisore tarung panggung ya langsung nuwun sewu Mbak nggih mengke damel sawat-sawatan nggih. Nek saged mengke pas matane sisih kiwa. Iki gantalan kok. Gantalan ya kok pas raine ya Mbak ya.
lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa netepi adat widhi-widana ingkang sampun kemarang lumaksana sakala kumlawe astane hambalang bantal tumiba teng rainipun. Iki lho apa iki? Iki apa? Ora nesu, mantan ora nesu. Ngapa? Lah dhewe mbalang raiku lho. Wah iki sawat-sawatan gawe gantal kuwi lho. Lho kok rangku gatal. Lah kan gene gantal ijole gedang ngono lho. Oh ya enak lho Mas kuwi. Sampeyan kurang banter Mbak, kudune ngene lho, kudune ngono. Kudune ngono mau. Wong kok iso lon-lonan denira lumaksana minggah madyaning Sitinggil Binaturata sak ngandhapipun taro paguk. Sang pujangganing dhawuh arsa ngucap mantram sakti kidung rahayu gonggo gonggo trigonggo durga mendak kala sirna ngucap mantram sakti kidung rahayu sang pujangganing dhawuh. Kula pinangka pujangga dhawuh Nggih. ngrangkep Mas. Nggih. Jan. Sarwa sarwi kok nggih. Waalaikumsalam tebak bosok liak-liak gali asem lemah abang nyimpang lemah putih nyingkri teko welas teko asih lebaran matane jak sisih lebih ponak pinangatan pada Alfamart Indomaret Alfamart Indomaret Alfamart Indomaret Alfamart tebak bosok liak-liak gali asem lemah abang nyimpang lebaran pada semalam dan Alfamart Indomaret Alfamart Indomaret Alfamart Mantene adus. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit temanten sarimbit nyuwun idi berkah pangestu ing sakala temanten Wale. Mantene wedok maksudnya. Sing sungkem ki manten wedok. Ah ya aku wedi kualat. Lah kok wedi kualat? Wong biyen sing nyunatne kono. Oh, ya wis sing sungkem kowe. Manten kakung sumungkem wonten kersanipun temanten putri sakala temanten putri Hamidah ponang Antiga ngideki ndokipun temanten aku kapidak. Aduh, matane aduh, cuk. Piye ta kowe iki? Piye? Nyapa? Nyapa? Ndokku di sing didek. Apa yang mak terus. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sasra minggah madyaning Sitinggil Binaturata pinunggel gamelan Lokananta. Piye? Pinunggel gamelan Lokananta kasigek sampo gegandengan. Pak Lurah. Mbok nyilih kamar sedelo Pak Lurah. Arek mbok nggo nyapa? Lho, manten anyar ya bulan madu. Ya tapi yang ngenteni. Ya sunan Ora. Ngaki omongan ngono tok mesti ya ora oleh kok iso. Sakwise awakmu tetembangan utawa gegandengan asta karo temanten putri mbok coba ditunjukkan dengan cinta supaya cintanya tidak terpisahkan, hanya maut yang memisahkan. Nadanya coba suwun Mbak Marfuah. Mas Mondol, Mas Udo. Terima kasih. Monggo katuran pinarak lenggah. Wah. Suarane Cak Mondol kok jebule kok Wah, nyolong istimewa lho. Mondol iku nyolong kethek pancinan Ya marmut barang. nyolong pethek. Wah, ketake mboten pati ndayani ning Nggih. swantenipun Wah saestu istimewa tenan kok. juara lomba karaoke ya tingkat kecamatan Nggih, ini peserta enten sekawan doso gangsal Mas juara Mondol setunggal napa tunggal niki Edian, sing edian, 44 bisu kabeh Kan bisu ya melok lomba nyanyi. Nah kok ya. diaturke mau lumantar Mbak Marfuah Nggih. isih ana kekalih menika disarengne napa piyambak-piyambak Mas Setunggal. setunggal Mbak niki riyen nggih Mbak sapa iki ya Mbak Hani. Mbak Hani. Niki spesialisin delongtung ngoten. oh ngaten niki Nggih. wah ya sip berarti Nggih, cocok karo sentilane Mbak ya. Masana cocok ini. Orang ini sebenarnya merupakan CEO di perusahaan Owoho miliknya sendiri. Dia adalah seorang Lalu CEO menyamar sebagai dari warga biasa dan hidup sebagai Pewaris keluarga sang. Iya. demi sebuah misi yang ia rencanakan. yang memiliki giok naga ini. Masih sabar menjalani misi tersebut.
Lajeng dalu Mbak Hani. Selamat malam Mas Yudo. Pripun Mas kabaripun Mondor. nggih sehat nggih Sehat. panjenengan dereng ngantuk toh? Dereng. Tesik semangat Tasik semangat. menghibur Bapak Ibu hadirin ingkang keparang pinarak lenggah utaminipun keluarga ageng Bapak Kepala Desa Bapak Suyono sarimbit keluarga Ibu Umi. Nggih. Biayine menika remenanipun tayub. Oh nggih. Dewi nggih pun tayub. Wonten mriki Nggih. dasare panjenengan nggih menapa menika termasuk salah setunggaling waranggono Waranggono. tayub dadi ya wis pas nek ditimbali Bapak Suyono. Nggih. Wah jas buka iket blangkon sama juga Sami mawon. mawon. cocok tenan Aisyah. Panjenengan ngaturi menapa monggo mumpung menika kepanggih kalian kanca-kanca para niyaga lan Mas Mondelan kula tetembangan ingkang nuansanipun tayub monggo dipun keparengaken. Pripun Pak Dalang? Manut Dan apa biasane spesialisasimu apa? Senengane Eh, Pak diaturke, Yono sing bakune cara etanan. Nggih, kula nderek rencang-rencang mawon. Nah, lek ngecomke Mas Rendra karo Mas Pripun? Doni. Tembang kangen. Tembang kangen Pak Dalang. Tembang kangen engko Oh. nek kanca-kanca rame-rame iki nek kowe ijen ya spesialisme apa to Mbak Oh Ani? nggih. Karangkates. Wah cocok Pak, wah Boleh. cocok. Nggih, nggih kaya muatuk lho sampean. Karangkates bendungan Cocok wewengkon karo lawang. regane ndok. Karangkates niki Ya. nggih, nggih. Joget tipe enak iki kok. Monggo Pak nek bareng derek beksa monggo. Wah. Ya. Ayo Don buka bonang. Dan nem-nem loro ji ayo. Oh, pol. Batik-batisan. Sampun. Ha nggih. Oh. Kowe ta. Atur nuwun, Mbak. Lah rapas. Rapas kok cacotmu. Lah. Rapas neh. Cangkemane angel. Nggih, menika wonten panyuwunan saking Kadang Sinoman Cak Yuda. Ha injih dipun aturaken. Ngersake Puspitanala. Kowe cocok. Nggih, ugi menika Jenengan sing ngaturke. kalau mau Pak Soirin Gareng izin ora iso nderekke niku nyuwun caping Gunung Jembeng, Wah. Jengleng. Mbak Sulis berarti engko. Nggih, terus menika wonten malih Pak Martip. Nah, sonten wau ten mriki menika bablas mirsani live saking griya Mas Dalang. Oh nggih, matur nuwun. Nah, niki spesialisasine niki nek Puspitanala niki. Nggih. Cah niki lho. Nah. Ndek.